tanggung sore dusun sagenggeng katelah papaning sesepuh sagenggeng kang mumpuni ulah agalembat griya mung pepayon welit alang-alang dat ngresepake merga pinter sing nata plataran jembar kebak karang kitri kang uwohe migunani ketingal wit jambu ingkang biyet wohe nganti kaya manglung pangit wis katon padha mateng-mateng mangkono ki sagenggeng wis lami nampi rawange putrane kang aran Tita hanenggih ingkang nami Sangken Arok kula bapa aku ki malah gumun karo kowe iki lho ya sak suwene kowe nang kene kuwi wong kowe iki kondange wong ndugal demen yang rerusuh tur mentalan ning pamikirmu kok banget lantip saben tak warai babakan sastra karo tulis sedhela wae kowe wis weruh wis ngerti kowe kok beda karo bocah-bocah liyane klebu anakku si Tita iki nggih ngaturaken penuwun mila mboten awit kawontenan kula nanging margi cara ndika mulang niku cetha nek marai niku wong sampean iki wong ngerti dadi sedilit ngono pun dadi nggih kados kala wingi nika mung diabani saking mriki ngaten iki ngene ngono nggih kula nggih pun nyandak wong pancen sampean carane marah iki nggih cepet. Ya saiki nek alon-alon ya kentekan ragat. Ya kudu ngono kuwi lah. Kowe wingi nek sing ngrumpana jare kowe takon babakan 7 dina. Nggih. Lah nek kowe iki jane rak ngene. Niki ora merga piye-piye wong iki budaya. Dina kuwi 7 pasaran 5, ngono to? Nggih. Lah kowe wingi kae wis tak dongengi apa sebabe dumadining dina. Kae iki wis tak critani kae, nggih. Lah dina kuwi enek neptune. Dadi nek dite kuwi 5, nek soma kuwi 4, nek anggara 3, Buddha 7, Respati 8, Sukra 6, Tumpak 9. Lah nek pasaran kuwi eneng 5 ya kliwon legi paing pon wage nek kliwon kuwi 8 legi 5 paing 9 pon 7 wage 4. Oh ngaten. Lah nek wuku kuwi 30. Nggih kados dongeng sampeyan sing nika. Ya kok nak ngerti dadi ning wuku kae nggih. Ning 30 kuwi enek dina taliwangke 6 dina kuwi disirik samubarange. Sing perlu lah dina 6 mau mapan ning wuku. Nek pas soma kuwi wukune wuye jenenge somaye.
lambange pasangan manuk. Nek landhep tiba dina Buddha kuwi Buddha nep kuwi iwak pringga mati. Ya, kaya ngati-ati. Nggih. Eling-elingen wukune landhep dina Buddha nggih. Tak kuwi nek kowe kepengin ngerti mbok nggo ya kena ora kok nggo ya ora apa-apa kabeh kuwi mung bali menyang kapitayane dhewe-dhewe ngono. Nggih. Jer kabeh dina kuwi apik, kabeh kuwi sing maringi sing gawe urip iki nggih. Nggih Bapak saya kathah ing kedah kula ngertosi. Heeh. Lah iki wis wengi. Kowe turu ya. Nggih, kula tak iki wis wengi lho iki. Mboten mangan-mangan. Mangan. Gur arep micek ndak mangan wae. Kula nggih ngelih bae wis karepmu. Pancen ngingoni wong loro kaya ngingoni macan. Kanggo nyene kok gur gaglak wae. Engko ora ditukokke nyindir. Aku ki wong tuwene mbok ngono kuwi atiku ki keloro-loro. Ya ora ketang aku ki ora tekanan, mesti telemak brol ngono. Ning mbaya kowe iki ya mesake karo wong tuwa agak alam kaya ngene kaya. Halah gur sak bubur jenang mawon. Ya apa ngono nyatane. Karo kowe tita barang kuwi wong cacilene dikongkon blebar-blebar. Kowe iki nek nembung iki sing cetha. Pek gayane tuku rono kok nembung kados kala wingi. Ayo kleru. Awak kok pek wingi wis rono kok. Apa-apa kok kados ndek mbene malah kados wingine. Lah le buntelke ya saya lali kok. Wong ora. Nggih, ngecok turu kono. Oh. Reksa gong tinono angin wengi saya kekes wis sepi mamring sedaya wis tilem kepati wauta tan kadi ana kaelokan jroning kepati tilem sangken arok ana daya luwih kang mijil saka sirahe.
Aku ki gumun setahun jembleng serendeng. Mangka wis jambu ki wis tak pasangi ri penjalin. Kok anggere esuk kok wae entek. Iki jane piye to? Sampeyan napa mboten ngerti, Pak? Nyawa. Wanci tengah dalu niku mbrubul medal lawa saking sirahe Kenaro. Enek lawa nek metu saka ngendas ki lawa. Kowe aja turu nang kene. Turu njaba kana. Lah enten apa wis turu njaba. Nalika semono tilem ana ing tumpukan damen. Anenggih sangken arok. Kagyat ing manah Kyai Sagenggeng dupi priksa murup ana cahya murup sumorot blengi nenggih saking badane Kenaro. Kenteng pundi melih wong turu kok kon ngolah ngalih jaluki madang ora kei kok sik ta mangan iki gampang kok nek wis rampung mangan kowe tanggo njalukmu apa kok tak tukok agek niki disemayani mongko abene iki bral ndasmu kuwi rek. Wong ya nganggo asat barang. Sik. Kok sik ta? Kowe ngaku kowe iki sejatine sapa? Ken Arok. Lah iya kowe ngerti. Lah nggih jenenge yo ndek ben tepung yo kuwi kok. Tokan takon bae. Ora ngene lho. Jambuku kuwi entek. Mergo ning lawa sing metu saka ndasmu. Kok ndas. Yen nantane yo ngono kok. Jambu pirang-pirang luntek, lho. Lawa kok nganti ewon kaya ngono kok metu saka sirah ki piye? Kowe duwe aji-aji apa? Kula ora ngerti kok nek duwe lawa. Wong ndek ben ning nggon
Dhuwur mriku men kula senggeki. Malah nguyuh apa mutah ya ngono. Ya ngono ki nguyuh karo mutah padha wae kok. Ya gur metu cangkem. Ya kuwi kowe dadi menungsa ki kudu luwih suka syukur merga ngono kuwi upama kowe terus mutah ngebuang ya mangan iki metu cangkem ngono piye. Lah nggih ya mula kuwi. Kula mboten ngerti. Ora ngerti tenan. Mboten. Kenang apa uga bareng kowe ngalih turu ning tumpukan dami ning jaba kok murup awakmu murup kenal. Murup pripun? Mau diomongki kok aku nganti wedi kan. Apa kowe besok bakal dadi wong? Wah, mugi-mugi mawon, Pak. Nih ya arepa kowe duwe keluwihan ya sing ati-ati ya, sing ati-ati sak barang tindak. Kowe wis pinter sastra. Saka aku kowe iki sing ngati-ati. Nek iso ki dimareni, dilereni. Entuk-entukane apa to kaya ngono? Nggih, kula lerenane.